Wis to. Ora perkara apa-apa, ngerti bandem ngene iwake padha medun. Wah, kondang tenan kon gugu ngene iki pokoke. Tan yo iki. Sak kedung ngono ae lho. Heeh. Raupi. Panggah raupi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini kita pulang lagi ya, cari ikan di kali. Kita harus melalui sawah-sawah ya. Pulang karo Andi iki, karo kanca-kanca. Iki terus nendi ancere iki. Wes pokoke pirang-pirang dina iki pulang golek iwak. Ben dina lawuh iwak pokoke nang awak yo penak kok. Ben dina lawuh iwak seger. Ora usah delokno ya ora apa-apa kok. Kilo lemu. Walah parine lumayan nih. Apik nih kok aja ngono piye to? Kedunge ndi iki sing enek iwake? Kene ya? Ya kene enak no. Kedunge ubah lah dhuwur tembok untuk tembok. Nggon ae. Ora ngojari, Pak. Ya sadongan iki. Kene iki ya, Mbok. Dhewe kan ono jamur pirang-pirang kilo. Nan ora. Iki nggon jamur barang. Yo, nek ana grupe ya ditutur konake padha bekrok. Karena konake padha ae. Apal meneh nggon jamur awakmu gitu. Kok kowe petualang sejati apa ngerti nggone. oh, iya. Kok yo roh le. Urung metu lu mrambok tengeri lho. Lho, ngerti dhewe to. Sing alat barang iki bocah. Hati-hati aja nyolot ae. Juru ta ae. Walah lokasinya kaya ngene iki. Medeni. Lah. Oh iya, gembiline akeh kok kene berarti. Kuwi lebih tak ndo. Oh iya kono ae lho. Kono. Ae. Yo. Wis sumpeke kok kene. Wis kok kene lho, ki lho kedunge jembar ki. Kok kene apa kono? Gang isor kono ya? Iya kono kita nggo niwak sing kono. Yes, pokoknya pirang-pirang sedina bulang nang kali golek wader iki. Iki lho, kene iki yo omah anu yo enek lho. Omah regul. Regul iki apa bahasa Indonesiane? Nah, entuk to. Ya kok yo wis oh. Lho. Iki lho rong diapa-apano kena iki. Manusia ikan. Piye jejal? Ndang, kono kalau di kok ya. Gede ya? Ayan. Lumayan ya. Gila. Gede kok lumayan kok. Kecil. Nak ngidup banyu ki lho modele. Kelimpe iwak ben gak nyolot iki. Kalau apa adong ning kono? Ya. Sing go ikrak iki kowe kok sok. Enak ora? Ngono. Sabar to. Nah. Wah, kondang tenan kon gugu ngene iki pokoke. Wis main kebur-kebur ngene iki golek iwak tradisional ya. Kok wis medun endi? Lunyu lah. Brang nang jempale. Gak. Tak raba sik mlakune kok. Lunyune pol e.
Mak masalah ambu iki. Sok nyel kelapak nyel yo, ngisor yo. Iya, Blek. Burung eneng kok. Juru tiba. Dik. Wih, juru tenan. Anake yo nggon regul trok iki. Iki terah kandang regul. Iki nek ronge. Ku anak medun. Yo ora sedeng lah regul mosok ronge sakmono ki. Kurang ombo to. Lha nak ngono-ngono ki lho. Gak. Iki tipe tenak ada sapa iki? Ada aku ndek ini. Mancing ah? Ora. Mugat. Walah. Wis mbok obat mbok carine nelen iki mong. Lah yo aja lho aku kan ajake ning dhuwur. Suaramu ceplek gantol iki. Gantol iso apa meneh? Oh, dek gak anu gadit. Burung tro. Dingin to akeh. Cek. Nesak bak Keneng. Setengah itu. setengah. Bak gede apa cilik? Ini. Bak cilik. Bak cilik setengah ya wis akeh lah. Gek enek kene ya. Ketoke Tak mau padha geneng ana sliwer. ayo gek enek. Gek enek kene. Ngalah nggon piye? Nak misal kono nek ngene golek iki sak kuwi. Ndi? Ora telu. Ngisor. Tapi sampai ra. Mbok enteni iku apa lah? Dadi enteni iwake medun ra, enek malah teleke sing medun piye. Piye wae padha munggah ra kata medun. Telek mambang meh. Kok telek tok lah, Ndik? Temboke kroki le. Aku enggak kok. Wes. Lah golek iwal nanggon uji nyali kaya ngene. Wis. Wis gagal. Pindah lokasi, tanto iwak. Lah itu iwak loro kok malah mbok guwaki piye maksudmu? Ben. Heh? Nah, ben gede. Kok guwak nang kali? Heeh. Lah entuk iwak kok diguwaki lho. Wah, antar jenenge menake. Ngono. Pindah nang etan ya iki. Sak kedung ngono ae lho. Ora golek iwak kok, ora playon. Aja ketutno. Kalau golek iwak ora ayo. Oh, cemplung. Bener Ndik, bener ngalorno sak tek. Wes. Iya, penting aman. Iki lho entuk iwak apa ora? Arep golek iwak. Pindah lokasi ping bolak-balik kok gak jentok iwak. Apa iya? Sliro. Oh yo. Ana kadal kayak gede yo. Iya disembang iki. Iki lho. Walah gede yo. Tak nang. Kayak karo sapa ae. Ngawur. Sing enek endi iwak iki? Ngisor. Kono lho lahane. Kono lho. Sawi, Gak atasi kene kok. kang tasi. Kono ae lho. Kono urange akeh, nek kene gak patek. Kelemahan alami artis ya. Kelemahan alami artis. Manuk nek alami ndak.
Mana tangkak? Walah. Jen sadu iki mandangane. Loro ya cok ding kok. Kedonge dindum. Lah iki lho mesti nang ngisor Bambrongan ki iwake akeh. Apa mbok bentongi? Enak. Tak golek ngono ada golek ngono blek. Kono kuwi lho nggone iwak lho. Ora Tata sik glidikane. Kuwi lho brongkaten. Lah kuwi brongkaten. Abot to? Abot to? Iya. Pakai tol kentol. Lah kuwi gilire rono. Aku tipete gesangan iwak sapa kuwi? Gampang ya. Lha iki nek mbok rusak senene lho iki koyokan lho iki, gesangan iwak lho iki. Wes penak kuwi posisine. Ya. Iki lho wis arep polah lho iwake. Nah. Engko tak antemi ngono iwake langsung metu. Neneng. Yo yo. Nah, wah gedhi ne. Walah bejo tenan awake iki. Nah kok nyuruh. Ya kok mbok sok ngono malah kliwat to, Dik. Hati-hati, Dik. Lho. Hei iki lho. mendem wi. Yo. Tak serake ngono gede ya. Ben aja. Lho apa wi? Lorong-loreng. Nanti mong. Lho apa lorong ini? Boh. Lenger wi. Cepet. Iki apa ya? Ora tenan no. Kau nak gak entuk iwak. Mak iki lho, Le. Mek sukun iki lho digodhog. Tak gak entuk iwak. Anggaran banyu gemblidik didongi. Iwake mbok enak mbok gak. Ndi? Dik, iki lho entuk, ora nggo adah kok. Ngomongi kok sok. Iki lho, ora nggo adah kene. Entuk. Lah kok nyimut. Ki lho Ndik, diuncalo rene. Walah. Kene batur. Iya ya. Opo? Engko tutup kok. Modele diantem tok ngene iwake padha medun kene kok. Wis to. Ora perkara apa-apa, ngerti bandem ngene iwake padha medun. Kone nek ngateme sondok kerep. Iya. Iya, wedi kan mlewayu. Heeh. Iya, iya. Gawa godhonge padakno. Mripat banyune. Raupi. Panggah wong raupe. Iki urang ini. Ento. Untuk urang neh. Lho kok ben aku to? Ya dei, ngesakno lho. Iki lho, yang mana? Sasa. Biasa ku gini lah cilik-cilik iki. Kepiting. Urangnya wakeh lho juga ini sendiri. Urangnya wakeh. Lho. Nasar kerapak lho, buka. Nah, lho iki. Iki kayak kepiting nih. Kalau sukun bosok lah. Hari ini
Gagal total iki gak entuk iwak belas. Ayo kok rasane jaluk mulih. Wong nang omah enek wino kok sok. Nggodhok. Gagal golek iwak nggodhok kuwi ae lah. Ya iya kok. Beda tra. Sembonge, piye sembonge, Mbak? Panggil tinggu banyune jagung. Oh. Gatot. Sarana obatnya oke. Gagal ji, gak entuk iwak. Mulih. Pegawan urut syuting ngene. Wes, gagal total.